Lah, malah ra ono tamu ki. Sik, telepon lek Bro ya. Telepon. Halo, Bos. Gimana, Bos? Gimana, Bos? Halo, Lek. Ki apa, Lek? Ngalah niki anggur-angguran, Pak. Pripun? Ora njaluk tolong nggih. Piye? Anu tolong disapoke latar, Lek ya. Oh, nyapu. Nggih, siap. Oh, kira ana tamu nggih. Sakniki. Ya wis saiki. Oh, nggih. Siap, Bos. Siap. Oke, ya wis. Matur nuwun, Lek. Kon resik kon bose. Siap, alhamdulillah. Gas. Alhamdulillah. Oleh gawean. Kita dino nganggur wae. Kanan kiri oke. Oh iya ketepol. Duh, sapune nanti yo. Wah, kano sapune. Telepon wae ah. Alah, sopo telepon ki? Alah lek upus nopo lagi. Halo Lek, piye Lek? Halo Pak. Nggih niki sapune teng pundi, Pak? Sapu yang nang mburi omah kuwi lho, Lek. Oh nggih Pak, siap nggih. Yah, jan riko kowe kon golek sapu kok ora iso lho. Cepet nyapu sing resik. Nggih Pak, matur suwun nggih Pak nggih. Yo. Jan kebangetan nek lek upus kok kon golek sapu kok ngono takon. Walah, jebul nang mburi omah. Semek. Ora ngerti. Asem. Ki sapune. Cenguk. Ense ono wektu nggo ketemu pisan wae. Wis alhamdulillah. Pokoknya beres Pak Bos. Pokoknya beres nek tak pasak elek upus we. Kok tenang to Pak Bos. Kene cah luwes sang ada apa-apa kok. Ikrake ra ono Telepon maneh wae. Bos wah, nyambung kok. Alah, telepon meneh iki. Ah, apa meneh iki bocah? Halo, apa meneh? Ikrake teng pundi Pak niki Pak? Jan tobat golek ikrak semang takon. Nah, sembuh. Rasa gua tak guane.